Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Kepala Sekolah SMK Negeri 1 Kota Tegal, ingkang kinurmatan Bapak lan Ibu Guru saha karyawan lan karyawati ingkang kula urmati, lan para kanca-kanca ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita sami ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun kapereng paring kanugrahan lan kasarasan sahingga kula lan panjenengan sedaya saged makepal wonten ing wanci menika. Ingkang titi wanci menika kula dados pranata cara badhe ngaturaken susunan aducara inggih menika. Satunggal atur pambuka, kali atur pangandika saking ketua panitia, 3 pentas seni kelas doso lan kelas 11. Sekawan atur perpisahan saking wakil kelas kali 11. Gangsal atur pangandika saking kepala sekolah SMK Negeri 1 Kota Tegal. 6 panutup. Adicara kaping satunggal inggih menika pambuka, monggo kula lan panjenengan sedaya kanthi maos waosan basmalah saserangane matur suwun. Adicara kaping kali inggih menika pangandikan saking ketua panitia. Dumateng ketua panitia kula munggahaken matur suwun. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika pentas seni karawatin saking kelas dosolan kelas kali 11 kula sumanggakaken matur suwun. Adicara ingkang kaping sekawan inggih menika atur perpisahan saking wakil kelas kali 11 dumateng ka wakil kelas kali 11 kula sumanggakaken matur suwun. Adicara ingkang kaping gangsal inggih menika atur pangandikan saking kepala sekolah SMK Negeri 1 Kota Tegal dumateng kepala sekolah kula sumanggakaken matur suwun. Adicara ingkang kaping 6 inggih menika panutup. Monggo kita pungkas adicara ing siang menika kanthi waos hamdalah saserangan. Alhamdulillahirabbil alamin matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.